Iya. Cewek arti carane piye yo? Takok sapa ngene iki ya dene. Ora ana wong liwat. Gento-gento ibune ndi sing tak jaluki solusi. Hei! Apa kayak gini? Ora toto. Wong mbok bela cara penyakit jantung lewat gon kuburan iki. Ya lah, bener Marwi ku lho ana tugas. Aku bingung kok takok kowe. Takok apa lah, lagi teko mbok takoki. Tapi cara kita delok yo rayu ora meyakinkan. Gua sogat-sogati kopi ta apa dek. Memang enak men lah urip lah. Iya, wong mertantu. Iya jan. Takok. Takok apa? Aku iki sing cawe itu. Ya kok ning bahasa Inggris aku ora oplong. Lah terus iki takok aku mbok kira dukun ta piye? Terus mbok ngekeki pengasihan ta apa? Ora wis gitu. Kau lho setan. Kau apa lah? Luar negeri. Iki lho musikku ku apa enak era bakat. Jadi solusine piye ditakok musik gua, aku ketakok kowe iki. Temenanane otak. Kita duwe ya. Walah yo berat, banyak sekali ngene. Mosok aku ora tau ngerti. Sapa-sapa aja. Yo. Oh, ini. Iku mbok mudeng. Sik, mosok. Iya ah. Terus iki bojone nek Mario yo. Sik buat anu apa aku nyelapan sing ora karo kowe ya. Apa lah, apa sing mbok rasakno? Lu pikir aku gembuleng. Iku belungan. Iki solusiku piye iki mau? Solusi piye lah? Bahasa Inggris ah. Bahasa Inggris apa deh ngono? Ku mengatakan cinta. Pasal Terus ah, aku sekolah PAUD to. kowe toko paut. Iya ah. Ora arti bahasa Inggris ah. Bener ya. Otak berangkang. Iya, warai awak. Sing kowe marahin njaluk warai tembunge ora mbok. Dono lah kowe terus marahi kepiye? Guru lho, guru mbok nganu mbok parani mbok takoki, aku warai ya ora mudeng. Tembunge. Aku suka kamu. Aku yo moh. Lah kita kok bahasa Inggris opo tak tembiling kok malah kok. Kok piye lagi mau miso-miso. Lah masa kowe suka aku enggak mau. Aku lah yo molek kowe mau kita kok bahasa Inggris kudu setan tak pedhot-pedhot setan mengko. Musikku ki kok penake ora umum lho. Apa sih? I love you. Ngono. I love you. Wah, kurang cangkemmu. I love you. I love you. Model kuwi. Wes, ngerti aku? Itu wis ah. Lah terus takok apa nek? Wes ah. Iya. Tergo ya. Lho kok aja ono ngeter bareng lah wong iki wong kok. ising. Engko ning guriku waduh ngono. Wih. Aduh, memantau ya. Yo ah. Yo, mbok sembarang kok anak ono wektu HP ngarit bareng. Wis ku metu dami. Elek Basuki. Alah ora ndek dhuwit ngene iki wae-wae. Untuk utang ning kono. Wae-wae paceklek ngene kok. Ayo melaku. Oh, mbok kon melu wae. Wis ku ambek kancane kok. Panas sih lho, kadang panas ta ora. Tak diluki tulungne sapa lek ra kowe le prot. Ah ngene iki asline nek ora kowe yo mau. Ya. Lah. Wes ngono. Yo, karat apa nek bocah. Urip ra diak apa nek bocah. Lah kok bunyi ngono ki? Lah yo mlaku aku nek karo bahasa Inggris aku. Wah, lah nek aku entuk ngene kok yo moplok ah petong asanana. Oh, iku Temen aku nen. rasane gemetar. Wis aku deparane, deparane. Piye? Yo wis iku mau ah. I love you ngono. Ngono to? I love you. Tanteni kene. Birta. Kenapa le, Mas? Iki ah mlaku-mlaku, bentuk Halo, pemandangan. digesek. Entuk. Yo entuk ah. Kenapa le, Mas? Iki ah jalan-jalan. Kowe mau ning kene lha apa? Ku yo nek kene biasa delok pemandangan. Pemandangan sawah iki. Ih. Ayo ana perlu karo kowe ya. Perlu apa? Apa yang ngomong sesuatu? Sesuatu apa le? Ya sesuatu. Apa? Apa ya? Aku bingung kok. Yo bingung apa?
Malu. Malu nenggone nek ndi? Ora roh aku. Piye lek agek nek ngomong. Piye yo? Omong saiki apa engko yo? Sesuk yo lah. Suwe. Iya. Saya kok enake ditombo ta ora iku. Oh, tapi aku wis yakin ora ditombo. Bocah kaya ngono kok. Kok pecahan beling. Beling pecah 1000. Aku kok gak yakin belas yuk. Belas yuk lho. Belas ketepas. Aku sebenarnya I love you kali sampean kok. Buat malah piye sih? Aku kaget to. Aduh ah. Piye mbok trimo apa ora? Iya. Maaf, welik kok. Duh, iya. Waduh. Jadi tombol arek. Wangi ndak isin karo jemprot iku. Lek jemprot reti. Kok iso isin niku lho. Lah mau tak kandhani wong ya arek. Aku dengan PD-nya lek kayak gelem kok. Wis gobir kayak gelem kok tak jajakno. Mani piro jajan piro? Wis kok duit pagi lho ngaki. Ya wis ra apa-apa. Mumpung aku ngelewat nang Lah ya? jajan. Tompo kaya wah kok dengan santainya mak lunga lho. Ya aku udah ditinggal blarutan ngene iki. Weh, tadi weh. Rong bulok mlaku karo calanan ngarau gong. Goyang. Mbek temenan kok. Iya iya, kono lungone Pantura biar tergandengan kowe. Apa hubungane karo truk? Kowe ra gandengan kok. Kok ngono. Gua paling yu peletan paling yu. Peletan apa? Cuma lanange welike ngono metu. Lanange kok celeng mu ah. Piye to? Gua wong wedan paling Ra beres. dukun nih. Iya. Gun. Lek. Kok jajan. Ayo. Jajan. Gandeng ah, Mas? Ya ya. Mana sing kene wong iki ndi yo. Lu bater norak-norak ana kancaku kudu ning ndi kabeh malah. YouTubean kesel. Rene lo. Apalah. Lu kok ndi ke mau iki? Jajan. Enak jajan. Enak wong iki. Nah, iki ah jagung ah. Jajan terus. Potong amaraimu pateng paketotmu bentuk apa ki mulai. Iki mau lho. Bentuk apa? Bentuk telek boleh. Piye lah untuk telek iki cara. Biar aku mau ketemu nganu. Sopo? Coba mulai aku sini. Aris, Ning ndi? mlaku pas rene mu ah. Wis ketemu Aris sih kok raib ngono lah. Ora tau Aris. Adine aku mu karo wong wedok, Des. Sopo? Sopo yan? Lara. Ngene lho. Iku mau Iya. ngene. Iya. Payo biar terus untuk Mesti mesti kamu duit gapai mesti. Gak apa wae. Yo dinyek mesti ya. Lah tak gumuni kok iso entuk iku lho, entuk piyuk-piyuk kok dicoro. Dia kok ora ngono kaya gelem ngono piye? Iya, entuk berah. Karep tak karang paling kan. Piye? Mbok. Wah, paling guna. Iku udah mau. Wah, sepenan tok piu-piu. Jublu-jublu do tengok-tengok. Matamu. Enak ya? Nang jahe. Taruh mangan jajan. Oh, mamer dhewe kok piye lah? Iya iya ah. Piu-piu ah. Piye maksudnya cah iku? Ki ngono. Bulok je do tengok-tengok karo lanangan. Payu tarake ku lek. Matamu. Iku kepenak karo aku ya ya. Temu jajan. Kene santai kayak di pantai ah. Ah, Ayo permen lho. lumayan. Kuat dhewe aku. Lumayan tuh permen tambet lah. Pangan. Lah. Coklat iki enak iki mesti. Lumer ya. Aku Enak, udah ah? kebek makan kabeh iku. Kok popo ah. Oh, dulang-dulangan kepenak. Apa kowe trimo dewa ngawon. Lanangan bucin. Dibucin lale wong duwe kok. Piye cara lemongnya lah? Gak ada nih paling ngaku mut-mut angil-angil lu pacak nongeng angil-angil. Macak nangil-angil apa lah? Ono macak nangil-angil wayang ngene cuma saiki kok angil-angil. Cek ang ngene wong dak Lah 20 kok lanangan go ngil-angil.
Lho, bener. Ngene maca ndak kepenak maca karo donga ngene entuk nemplek. Sok ngono. Iya. Sing ada sapa? Iku mau mbah piuk-piuk. Lho. Iri terus kabeh sak niku. Weh jemprot. Kok nyanyi le? Lagi. Yang ini apa melodi? Piye lah piye? Kamu ro kancamu. Sopo? Iki waris. Kakak kandung. Mau nganu nembak uang kok. Yo betul ada sing ngomong ngene yo. Iya, wis. Iki dipameri calon Karuan. Kuwi amone kon pamer ya. Lah aku mau ditinggal lek. Lah aku wis ngeterno. Wis tak awasi kok mburi yo. Loh, kok malah ditinggal dengan seenaknya saja. Berarti sing keterok kowe mo. Iya ah. Berarti kalau ditrampo atau kayak lu ditinggal lu. Iya, aku dianggap sebagai sampah. Oh, korap. Ya ora serap beres iki. Iya, kayak iya. Aku imbo ya ora mudeng ya. Ayo diselidiki ayo. Piye dikirim terus selidiki. Aku karek anut lek. Selidiki. Gas. Ayo diselidiki ayo. Ayo. Diintek. Ayo Adi. Loh, sadel ai tadi di situ. Awas nanti. Bayai. Tunggu aku. Apa terus? Dia duitnya. Cileng ae lah. Ya. Wih, harus plau rek gelem tambah kowe. Cara apa-apa? Tutup ming ah, ibu pom. Ya. Ya udah. Lah jebule pacar sewaan nek. Iya dibayar gua kono rek. Patek gabuk ya. Kok CS tak pusing. Kowe mau tak bayar kok. Ngadeg kowe. Lah aku iki cah gede-gede mbok apa sih? Wong ana klipok blok kok. Lah piye? Aku berai isen ambek kowe rek.